Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh ya lor ya karo channelku. Aja lali dukung channelku, komen, subscribe lan ditombol loncenge. Piye lor kabare, padha sehat toh? Muga-muga sampeyan kabeh padha sehat. Diparingi kesehatan, diparingi keselamatan, panjang umur lan dimurahne rezekine. Amin amin ya rabbal alamin. Lur, alhamdulillah iki aku arep panen kambil lur dina iki. Bojoku arep menek kambil. Panen kambil ceritane lur. Ceritane iki mau lan ora ndek kambil lur, bojoku arep emek kambil. Wong desa ora sah tuku, lek duwe dhewe kan wis penak karek emek. Tapi meneke angel banget lur, iki apa neh iki mang usum angin. Kit mang bengi angine gede banget. Yo penake wong desa pengen apa-apa karek emek lur. Lek urip nang kutha lek ra ndek dhuwit ora mangan. Iya toh? Tapi ya padha wae ning desa ritek. Lek ora obah ora mamah. Ya wis ikuti terus ya lur videone bojoku menek kambil. He ngati-hati lo menekmu. Repote lepas wayah panen kambil lur, repote meneki lur, lek ra iso menek ya ngenteni cebloke. Loro.
angel yo anu lho sing ngendhek enenge ora sah. Angin kaya ngene kok. Wis meduna ora sah. Iya kene dia mana iman kuwi. Aku nglihatinya gemeter lur. Sil. Ewangan nang lurane kambile. Alhamdulillah lur, kang ngesor. Ya. Oh, ini anu panasnya. Si ora kok anu sisan? Dhisik dah. Ora kok apa? Ora kok tatar. Lunyu lur jirine wedi ya ning angin. Sik ya lur ya, aku areng ngluroni kambile mang. Ikuti terus videoku ya lur ya. Iya Mas rasane mang pas ning dhuwur. Gemeteran? Lumayan. Nah, jirine gemeteran lur. Sampai topine mabul miber. Angin, iki pas angin lur. Delok kondisi iki lagi eneng angin gede lur. Ambilku mau. Alhamdulillah lah ya lur ya. Tak lumpukne kono dhisik lur. Sik diusungi golekne ada. Ya Allah kejunggal-junggal. Ya wis cukup semene ya lur video perjuangan nih bojoku emek kambil. Alhamdulillah dengan selamat, berhasil dengan selamat. Amat terus ngikuti videoku. Muga-muga sampean kabeh sing mampir ning channelku diparingi kesehatan, keselamatan, panjang umur lan dimurahne rezekine. Amin amin ya robbal alamin. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.